Ane wong sing merakyat kudu tobat kabeh, kudu mikir, aja nuruti. Wis ora usah tersinggung, biasa wae iki, rungokno. Mergo aku roh gerakan seneng merakyat, tapi akhirnya malah ra mikir rakyat hakikate. Wong iku mikir, aja nuruti selera tok. Nuruti selera ya ngono iku mah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sahbuhu khairul quruni fastami fatabi'i wa tabi'in liman tabi. Wa sahbuhu tai para sahabate Nabi ku khairul quruni, ku apik-apike generasi. Di apik-apike generasi, generasine sahabat radhiyallahu anhum. Fastami mongko ngrungokno sira. Fatabi'iyun mongko urutane generasi tabi'i, fatabi'un mongko generasi tabi'ut tabi'i, liman mare wong tabi'a kang anut sapa man. Jadi kemane generasi terbaik sesuai urutan waktu napa? Berarti generasi sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in seterusnya. Lalu dalam sahabat klasemennya atau aturannya, wa khairuhum te apik-apik sahabat ku man wong wuliya kang den paringi sapa man, wuliya kang den paringi jabatan sapa man al khilafata ing dadi khalifah atau amirul mukminin. Nah, dari sahabat itu yang terbaik sing jabat dadi napa? Khalifah. Berarti urutannya ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. La wa amruhum ta urusane para sahabat fil fadli ing dalem keutamaane iku kal khilafati kaya urutan dadi khilafah. Jadi dari sekian sahabat yang terbaik itu sing jabat, berarti khulafaur rasyidun, paham ya? Dari khulafaur rasyidun yang terbaik sesuai urutan periode jabatnya, berarti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Yalihim. Saiki sirine ngeten nggih, niku rungokno tenan ya. Sirine iku ben wong mikir. Dadi soleh sing ra jabat iku iso turu. Paham no? Mergo ora mikir wong liya. Abu Bakar iku tetep ribet. Dadi jabat itu kan ribet. Wae esuk-esuk wong turu ndekne kudu mikir. Nak mewah jare manfaatno dhuwit jabatan, nak melarat melas-melasi, kan ribet napa? Ribet. Masyhur Abu Bakar nate sekarang diangkat khalifah, besok tetap bawa bazaz, dia berstatus sebagai bazaz adol kain ke pasar. Ketemu Umar, "Ya Amirul Mukminin, ya Khalifah Rasulillah, kamu mau kemana?" "Mau dagang." "Kenapa?" "Karena saya tidak ingin makan uang baitul mal untuk kepentingan saya harus tetap apa? Kerja." Terus ditegur Mbak Umar, "Itu pikiran bagus, tapi masalahnya hari ini kamu akan mikir dagangan kamu terus, orang fokus mikir amrul muslimin." Ya ndak, ini contoh susahnya jadi khalifah. Mangan baitul mal koyo ora ikhlas. Ora mangan, misalnya kowe jadi pemimpin sok merakyat, nandur kangkung, nandur telo, ya apik, tapi akhirnya gak mimpin rakyat, mikir telamu gede tau ora, paham nggih? Mikir panen tau ora, ribet kan. Ngene wong sing merakyat kudu tobat kabeh, kudu mikir, aja nuruti. Kadang kan ana wong hasud, mimpin wong sing waroki. Mangane we kok tandurane dhewe. Ya ngonone iku apik, tapi akhirnya uripe tetep mikir tanduran dol-dol, gak mikir rakyat, paham apa? Lha lah ya misalnya kita jadi pemimpin, misalnya lurah mau digaji, mergawe dhewe wisuk nandur kuwacang, nandur telo. Akhirnya kita mikir rakyat, tak mikir telamu aku tak kok. Mikir telo, gayane merakyat tapi pikirannya iku telo. Wis ora usah tersinggung, biasa wae iki, rungokno. Mergo aku roh gerakan seneng merakyat, tapi akhirnya malah ra mikir rakyat hakikate. Umpama Abu Bakar sido dagang, pertanyaannya, mikir kaine payu apa mikir rakyat? Kaine payu. Singkat cerita, akhirnya Umar rembukan ambek beberapa sahabat teras, piye nggawe gaji. Mulane dianggap penemuan pertama gaji ku Umar, ora Abu Bakar tapi Umar. Kumpul-kumpul terus diputusno Abu Bakar untuk jatah sangka Baitul Mal dan fokus mikir masyarakat. Paham ya? Mane wong iku mikir, aja nuruti selera tok. Nuruti selera ya ngono iku mau. Aku seneng pemimpin iku sing merakyat, sing dipangan hasil keringate dhewe. Iku ana babe dhewe, ya ngono iku ana babe dhewe. Misale mau kowe ora pemimpin, masyarakat ra doyan, terus keling Pangeran. Iku apike iku mergawe dhewe. Mergo kowe mimpin ya ora ono sing doyan, paham ya? Tapi nek sing wis ditakdir dadi pemimpin, nak mergawe dhewe ya akhirnya gak mikir rakyate. Mikir mau kangkunge urip ta ora, panen ta ora. Akhirnya nyolong banyu dhuwure barang tanah dhuwure kan ribet kan. Gayane sufi tapi ribet apa? Jadi kowe eling-eling ya, kenapa sing jabat lebih afdol, piye-piye luwih ribet apa? Luwih ribet. Ya Abu Bakar ribet, masyhur. Pertama jadi khalifah pidato wis disomasi. إني قد وليت. Semua riwayat itu pakai mabni majhul. إني قد وليت. Beliau padahal sudah sopan, tidak bilang وليت, tapi apa? وليت. Itu kan sudah sopan. Saya ditakdir dijadikan pemimpin. Jadi bukan bilang إني قد وليت, tapi إني قد وليت. Saya ditakdir untuk dijadikan pemimpin. ولست بخيركم, tapi bukan berarti saya yang terbaik dari kalian. Jika saya benar, maka dukunglah. Jika saya salah, فقوموني. Beliau sudah sopan. Kalau saya salah, فقوموني, maka luruskan saya. Kono Bedui langsung ngaco. فوالله يا أبا بكر لأقيمنك بالسيف. Kena melenceng tak bacok. Iya gitu. Hari pertama tadi khalifah. Ya, coba umpama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku digenti Nabi Ibrahim gak sempurna. Piye-piye Nabi ku Sayyidul Anbiya. Digenti Musa ya ora sempurna. Piye-piye Nabi ku Sayyidul Anbiya. Malah iki digenti trimo Abu Bakar sing mboten nabi. Kaya apa? Napa? Wong ora kebayang ono penggantine Mbah Mun secara sempurna, apalagi penggantine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari pertama sono muni فوالله لأقيمنك يا أبا بكر بالسيف. Kena melenceng tak biasa. Ora penting ngelingno barang. Iya gitu. Padahal sing ra dadi khalifah, soleh-soleh dhewe. Bar subuh ngop turu, bareng ngilir ngopi. Kok angger gak zina, gak maling ya soleh. Iku mlaku-mlaku. Ben delok kodhok, kok kepengin apa ya apa. Padahal ana wong pemimpin, ribet kan? Ngantor. Wah, iku ana corona mikir. Wah, ana apa mikir, kan ribet itu. Nah, pemimpin sekali soleh, soleh tenan karena urusannya banyak. Nah, kecuali memimpinkan diri, ora ono wong nganggep pemimpin tak itu dhewe iku sing ribet iku. Ya akeh wong ngono iku ya akeh. Ora ono takok pendapate dia statement dhewe, padahal ora ono wong takok. Oh. Harusnya gini Indonesia, sing takok kowe iku ya sapa ujug-ujug jauh. Kudune kiai-kiai ngene, kowe dhewe dadi kiai lagi di usul, kowe dhewe dadi kiai ra payu kok. Gawe statement harusnya para pemimpin agama itu begini begini begini. Iya karepe. Ya tapi ben sake kan wong bingung ben di hiburan no. Sake ben wong bingung ben di. Jadi jelas ya. Wong sing apik iku tetep sing mimpin. Mulane kula jog dadi kiai tambah hormat mbek Mbah Mun, mbek bapak karena ya berat dadi pemimpin. Misalnya Mbah Mun wis ngalim karo ngalim, tapi ngalimno wong iku ya angel. Akhire gawe pondok ngalimno wong. Ngalimno wong sing uteke gak bakat ngalim, angel meneh. Ngonaahno wong sing uteke kedonyan angel gak? Didik konaah wong sing uteke kedonyan angel gak? Wah, angel. Nak konaah dhewe sih iso, karuan kiai kok ora iso konaah. Tapi ngonaahno kowe kan angel. Paham? Dadekno kowe ridho bedok qodho qodar nak kowe sampean bojone elek. Ya angel, tetep berontak. Garane nurut kiai gayane diuntokno cah gendut ya ora gelem. Tapi ditakoki ya muni nurut kiai. Eh, kowe menamuni nurut aku, tak entokno cah kruwiting gendut tuwa, gelem. Nah, pancen kowe nurut سمعنا وأطعنا. Wis gaya tok, kula mboten ngandel ono santri dong. Kula سمعنا وأطعنا. Ya sing untungno kowe سمعنا وأطعنا, nek ora ya ora gaya tok no. Ya ora urusan suudzon, suul yakin yakin. Suudzon jawab suul yakin, oh. Masuk aku ya bodoh, yang ngaji-ngaji bodoh, tetap dipek untuk jajal misalnya ngaji ini kan enak kan tak terangno kayak karek ngrungokno. Jajal aku gawe metode anyar, waca dhewe. Nara langsung karek wong loro. Ayo jajal artinya kayak seneng ngaji ku karena ada sistem yang menguntungkan Anda, apa? Ngrungokno karek memahami, butuh ngantuk-ngantuk, butuh apa-apa. Jajal aku saiki tak atur ngajinya sesuai keinginan saya. Paham ya? Teko kudu iso maca. Ayo kira-kira anak karek wong loro. Sing keliru tak suwen tak. Tutup gak kira-kira? Ayo jawab. Tutup. Tetap sebagian ngajimu nuruti nafsu, mau wis ana ilmu gampang, gak tanggung jawab. Iso alasan ngindari blojo esuk-esuk ngene iki dadi. Bojo ngenteni blojo. Sik tak ngaji Gus Pak sik. Mulai jam 7 wis bar. Jam belanjane wis apa? Tetep ana unsur nafsune. Ini mboten ngenyek tenan. Nah, ngenyek ijek apik, ini tenan. Tetep ana unsur nafsune. Tapi ya lumayan ngaji, napa? Tapi andaikan sistem itu dari guru, pasti Anda tidak mesti setuju. Mane biatane wali iku murid ora oleh mikir, sing mikir gurune. Iku tapi kan biatan wali, kowe ora ngarah kuat. Masyhur. Abdul Qadir konteng, kowe tengok-tengok ning kene aja ning ndi, nek aku urung rene. Nah, cara kowe kan takok. Lah, terus mergo iku piye kok ngono ngene-ngene. Ya cara contoh kali Joko ngrugoni tongkat ngene kan ya ribet cara kowe dikongkon. Jumatane piye kok ning kene terus terus piye, kan malah ribet kan. Mulane sing paling apik من ولي الخلافة, aneh kan. Nak masyarakat saiki kan justru nganggep pemimpin itu sing paling potensi gak jadi wong apik. Tapi nak cara wong dhisik malah gak, justru pemimpin itu sing paling apik. Karena apa? Sekali apik manfaatnya luwih sumrambah, luwih umum. Mulane وخيرهم من ولي الخلافة وأمرهم في الفضل كالخلافة. Nah, kenapa demikian? Logikanya gampang. Mengganti Rasulullah itu paling berat tentu Abu Bakar karena orang dari figur yang sangat sempurna, yaitu Rasulullah, tahu-tahu diganti mau hanya Abu Bakar. Nah, setelah diganti Abu Bakar, orang yang kecewa kan kulino kecewa karena terbiasa diganti orang yang jauh di bawah Rasulullah. Nanti Umar mimpin wis luwih enak, cara wong wis ana ringe, ana apa ringe, ya rada enak kan. Umar kecelok mau pengganti Abu Bakar, jadi ra sempurna ra Allah terima penggantinya Abu Bakar. Utsman luwih enak meneh, Ali luwih enak. Gamane corong jomblo bersithik-sithik ra Allah wong dhuwure yo. Tapi nak Abu Bakar pas bar Rasulullah luwih abot ta enteng? Luwih abot. Paham ya? Jadi itu logikane وأمرهم في الفضل كالخلافة. Terus urutane meneh يليهم nyandingi him akeh sapa قوم kaum كرام kang mulya-mulya بررة kang apik-apik. عدتهم kang utawi jumlahe kaum ست ku 6 تمام العشرة kang dadi sempurnane 10. Ya kados teng khutbah-khutbah iku. Napa وعلى الستة المبشرين بالجنة. Kesurutan berarti siji Khulafaur Rasyidin 4 ya, terus ditambah 6 المتممة للعشرة, jadi العشرة المبشرين بالجنة, terus ditambah meneh فأهل بدر العظيم الشان, ahlu Badar العظيم الشان kang agung tingkae. Berarti urutan ketiga ahlu Badrin. Urutan keempat فأهل أحد, mongko ahli Uhud. Urutan kelima بيعة الرضوان, ahli Baiatur Ridwan. Itu gua wawatab no Baiatur Ridwani lan Baiatur Ridwan atau semua Baiatur Ridwan. والسابقون utawi sahabat sing awal-awal kabeh iku فضلهم utawi keutamane sabiqun نصا kelawan nas iku عرف den kinaweruhi apa فضلهم. Karuan nggih, sama-sama sahabat klasemennya sesuai periode iman nggih, sesuai periode iman. والسابقون الأولون من المهاجرين, paham nggih? Yang paling afdol tentu yang sesuai periode imannya, paham nggih? Kan gak mungkin mosok Sayyidina Ali kok disaingi Abi Sufyan, yo ora kelas. Sayyidina Ali iman mulai cilik, Abi Sufyan iman ba'da Fathi Mekah. Lha ngono iku ora kelas. Senajan to kita meyakini podo-podo afdol, tapi klasemennya yo gak level apa? Klasemennya ya tidak level. Tetap levelnya والسابقون فضلهم نصا عرف. هذا utawi iki وفي تعيينهم ing dalam menyatakno para sahabat iku قد اختلف teman-teman den sulayakno apa ta'yin. Artinya gini, kalau per individu itu ulama bisa khilaf ya, saya lagi, kalau per individu itu ulama bisa ya, misalnya kok ngene, Abu Hurairah ambek Abdul bin Umar apik endi? Ya, itu per individu napa? Cara head to head itu ulama bisa apa khilaf, tapi setelah periode pokoknya angger bar khulafa rasyidin berarti العشرة apa الستة المتممين للعشرة ahlu Badar. Nah, misalnya ahlu Badar jumlahnya 313 lah, per individu itu urutannya kayak apa? Izin وفي تعيينهم قد اختلف. Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama gak ridho mbek qodo qodar. Ini kudu ceria. Lho, kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nanti kalau saat ini iso susah. Di murid kira jelas sudah iso susah. Saking apa? Maki iki kan susah. Aku di murid wakil, wis tua iki kita iro. Serah jelas. Lu goblok to aku kiai. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis iki hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, iki paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu iso. Wah, iku hebat, hebat, hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, lu ora menteri ora apa kok guyu. Itu pimpinane loro, saking wali, saking gedhe semua. Pokoknya seneng ibadah. Mergo sifate wali itu لا خوف عليهم ولا, tidak ada rasa takut, tidak ada rasa. Susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah, anak putuku ya tetap pangerannya Allah. Engkau cicit-cicitku pangerannya Allah. Selama pangerannya Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Caranya ini tak warai sithik, kudu niru. Pekso, nak iso niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu Al-Baqi, zat sing baqo, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan Menteri Keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas, itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal Wali Songo. Saiki agama dicekel Mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep ngaku. Padahal sing gawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi yo ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi, yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna Allah ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali bisa maca Mu'in, khusyuk ora karuan. Wong Bali bedina ora wong itu. Khusyuk ora karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong itu ora khusyuk akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Oh, di santri Bali tiap romo itu astagfirullah. Pinggire wong lho ping pirang astagfirullah wong pinggire. Sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sing sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning Multazam itu, kenapa kok nangis? Dene ning Gunung Kidul kan ra tau ora ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dekne nangis, jebule sing elek bojoku tok. Masa kowe kan nangis dosa betul betul. Jebule gak nangis dosane, nyesal ini. Ngomong itu dibener tangga-tangga nih, nggak kabeh wong Indonesia. Saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah saya Indonesia ndak kebelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-wayu. Sing itu akhirnya krungu. Kabeh ganteng, sing elek kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Enak eh. Makanya haji itu Pangeran ngeling wong haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain Pangeran ku aneh. Wong ibadah kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan, nah model sitoke wong wedok kok guri, sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan iku mau. Mana aneh sebelum sholatnya sampai takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Harus saya bantah-bantah kudu ngangguri ora bar. Kulo sering takoki, nak cara jenengan sepundi? Gus, aku ora Pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik, jebule Pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam ya, nak lari cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa Pangeran uji dengan ini? Karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Kulo dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Kiai, kiai tenan iki. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Sesek. Mulai mendingin Pangeran mulai beda wong jadi. Bedane pas ning Hajar Aswad. Lha Pangeran oleh gocul kancen ngono, fala rafatha wala fusuqa wala jidal fil hajj. Fi iku dzaraf. Jadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil hajj ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil hajj. Mulane kesunatan bisa harus kaji bareng bojo perkara yakin. Terus, oh, tetap sadar ini. Mas, artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo deh. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo deh. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya bodoh lho ngomong. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki itu penjaganya lanang-lanang ganteng. Ini Indonesia jelas jadi artis. Terima pembantu. Manjen irunge bener, cedesane bener kabeh. Nah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Mana terus do nangis, tak takoki masa aku wedi Pangeran jebule ngenes. Jadi Pangeran ku unik, beda wong unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Terus Pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syaratnya haji itu nak kami ditompo jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Wong tawaf kok dadi sitok. Lho, kula di kanca, wingi kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenapa jenengan nangis?" "Aku urung tau, Gus, salat gurune bokol wedok. Saurip-uripku ya di Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus, Gus. Salat itu gurune. Kan lanang wedok dadi sitok, nek krodit. Nak umroh mungkin rapati krodit. Nak lu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh. Nangis wong ini. Piye gitu? Mas, krodit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sebelumnya tawaf sholat, bar tawaf sholat, tetap akhirnya kan krodit. Nah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah ora iso tetep. Pemenang kena wong si ala lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan itu 4000 2000 askare sing kegiles. Lah, semua Indonesia ya ora gelem. Bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono, ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi, sing wedok kon kan tetep ora gelem. Bojomu sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisinya sing kalah karena kan atau tukaran be askar timbang kehilangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Iya. Dia celek sitok kok pisah, jadi mesti maklum. Aku lah zaman sekolah teng MGS, MGS Madrasah Sarang, Madrasah Babai Lukman. Iku anggere ana bocah pelajaran tauhid entuk papat. Wah, iku gak ahli swarga. Mergo tauhid tem jeblok. Tapi angger sing tauhide do entuk 7 8, senajan to fikih 5, tasawuf 4, itu wong ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jare malaikat itu merujuk. Jadi nak rapotnya kok tauhide papat neraka, mergo tauhide jeblok merah. Tapi nak tauhide 8 swarga. Nah, ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa enggak sana. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan, Saya rindu pada ikhwani." Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan, "Alasna ikhwanaka ya Rasulullah, bukankah kita kita ini temanmu?" "La," jadi Nabi, "antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi saya rindu teman-teman saya." "Siapa itu ya Rasulullah?" "Man amana bi walam yaroni, mereka iman saya padahal tidak melihat saya." Itu Allah lebih rindu lagi dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang nggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu, karena malaikat ketika iman, kowe wajar iman, memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, nggak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing, termasuk yang ahli matematika, نسبة الاثنين إلى الواحد والثلاثة والخمسة, semuanya sama, فرع الواحد. فالواحد هو الأصل وغير الواحد فرع الأصل فالكل من الواحد. Malaikat terus ngrungokno iku. Karena semua angka mesti dimulai dari satu. Ya wes. Akhirnya malaikat wis angka cek miliatan wis, makhluk cek jumlahe miliatan, ratusan miliar, gak ono ngaruhe, tetep itu kabeh فرع الواحد, dimulai dari الواحد. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi, jadi nisbatul apa اثنين sampai ثلاثة kabeh iku ning nisbate ning siji iku apa cabange, maksudnya iku asal usulnya tetep siji. Mulane banyak ulama nak gawe mbah guyonan, mbah tenan, tapi ya rodok tenan, tapi rodok tenan artinya ya coba imani, tapi kudu mbok imani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi نقطة الوجود. Dadi ku ketok nek Quran من الله nggih, نقطة الوجود, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya kayak gambar gambar apa wae lah. Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rugen keriting misalnya. Tetap dimulai dari titik. Nah, titik ini disebut نقطة الوجود, apa? نقطة الوجود. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Jadi بي sebab ingsun, كان ما كان karena saya, sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. وبي يكون ما يكون, dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan. Jadi ba adalah نقطة الوجود, awal daripada wujud. Tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu taala. Allah ini نقطة الوجود. Nah, kenapa kita butuh angka 1, bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah, sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan enggak bisa. Maksudnya 0 itu enggak boleh mendahului satu. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud, enggak boleh diciptakan oleh 0, mesti diciptakan satu atau yang wujud. Karena enggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah, akhirnya berarti هذه الموجودات yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari satu wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari satu. Maka engkau ya Allah harus satu. Akhirnya malaikat itu taslim. Sekamane itu Allah ngendikan, "Wong ini kok mbok takoki من ربك." Malah kayak diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Lalu kula niku suwun, pokoke kula suwun jenengan nak ape mati, pokoke latihan tauhid mulai saiki sehingga pas ape mati niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini, kita tidak tahu cara kita hidup. Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen, kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru, dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya. Kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah, sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah, artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, kalau kita dari gak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu apa ya, perangkat keyakinan yang berdasar. Kalau tak kenal Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang. Bersama denganmu itu sama dengan iman yang sak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi ini itu yang membiayai semua kan sinten? Abu. Dan yang menemani Nabi ya hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Medina kan hanya Abu Bakar kan yang menemani. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z, pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak suka itu. أتعبت من Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing ini lebih bingung. Mbok ya wong udah sempurna nemen-nemen, sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra bar. Pertama tak puji, wes. Siti Umar cek jujure maksudnya ngelem. Terakhir, tapi saya rapati seneng. Gara-gara أتعبت من. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Nah, misalnya aku alim, sopan, menarik, mau kuat. Tak anakku, misalnya alim tok kurang sopan, sopan tok kurang alim, alim tok kurang juga, repot anak. Tak tiru tenan di sini. Dan itu memang ilmunya bapak. Bapak dulu sering ngendikan. Tak keng alim sudah langit rapopo, penting aja mulya. Bulan belani nganti aku sampai saya entah lupa entah berapa kali bapak ngendikan. Saya keng alim lah, penting aja mulya. Bapak ini biasa tentang pasar. Nah, jamu ibu ya buat nanti balas. Ya, rata santri ini nakalan ya tenang. Yo kawulane Pangeran mbok kok sing duwe tenang kok kere geger. Jadi sing duwe tenang kok kere geger. Wah, mateno. Ora kena ditiru, cara ke syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe Pangerane tenang kok kene apa? Ane eling-eling ya, wae ngaji teng mriki niati takon. Kok eling dawuhe Kanjeng Nabi. Bagaimana mungkin ilmu sitok ra dadekno mlebu swarga, mlebu ilmu dadekno sae ibadah. Ngendikane Nabi, ilmu dadekno sae. Misalnya kula kok ditakdir gak kaji misalnya. Tapi tahun ini kalau ditakdir kaji misalnya. Buatan ini contoh. Misalnya Rukin tak kei duit 50 juta, tak kon kaji. Kan kaji tak kei duit 50 juta. Paling banter ganjaran itu yang sing ngajekno Rukin yo duit 50 juta. Dan gua yakin ganjarannya gede, mereka ngajekno Rukin. Tapi ya hanya ganjaran duit dan ditulis Pangeran nanti kiamat. Kita fair, kita tidak menang. Tapi sing ngesahno kajine Rukin tetap ilmu ulama. Misalnya esok Mekalah, misalnya tawafe kuwalik, tawafe kuwalik, kaine napa? Lah wong saiki wis edan kabeh, angger sing wis kaitan duit dianggap paling berjasa. Lali jasane ulama. Tetap ulama memberi kontri. Lah ya misalnya kaji kan sing bayar uang kan uangnya bayar. Tapi saya kan gantung ilmunya. Misalnya tawafe gak kebalik, jumlahnya begitu. Tetep. Dan saiki wong dadi ulama itu ora bangga. Ulama lah nak kere ora kelar kaji, berarti dadi ulama. Ulama udah kepen pensiun piye karepe? Ini jenenge ulama itu kepen apa? Pensiun. Mulane kula bertakok iki, Gus, lha jenengan mbek masjid ora pati loyal piye? Mbek kaji barang ra bener. Cangkemmu aku lama kok loyal masjid kon loyal kaji. Yo biasa ae lah. Lah sing dolan masjid kabeh kanggo ilmu kuwi royalti kuwi gak bar-bar. Tak sing mulang takrib ya sapa, sing nerangno hukume sapa? Iki Gus, mana aku ora usah salat sunat ya suwe wae. Mana ulama mbok soal. Lha iya kan misalnya ana wong roh fadilah qobliyah dhuwur. Sing maca roh hadise sapa? Tetep aku. Ya ulama. Tetep ulama menangan. Mulane ulama ora usah ngebut ibadah, sinaune dikebut. Ben tambah ilmune tadi tetep misalnya ono wong saiki keronto-ronto kepengin salat tahiyat masjid, kepengin qobliyah. Mergo ulamae maca hadis, wong sing salat qobliyah ngene-ngene, fadilah ngene-ngene, wong sing salat qobliyah. Ulama dhewe turu. Tapi lumayan apa lewat loh. Jadi orang itu gak bisa lepas sama ilmunya ulama. Misalnya sedekah ikhlas. Wadah yang bisa oleh baru kayak ilmu ulama. Ini memang diterang juga wae Pangeran. Jadi kena ngekek nang wong liya aja sangka nek iku wae, tapi wae. Umpama mbok sangka wae itu ya aja ngrasa ngekeki fakir miskin. Mergo hakikate iku dadi wae miskin. Mane Pangeran akan matur nuwun tetep emoh. Kalau ngekeki dhuwit kan 4 juta. Bahwa matur Pangeran, Gusti, Rukin tak kei 1 juta. Mesti Pangeran nyalahno kula. Jadi sapa sing ngekeki dhuwit 4 juta? Dhuwit 4 juta tak tulis. Itu kan mlebu swarga alasane iku. Gak ono ning hadis sing dikei dhuwit 1 juta mlebu swarga kan gak ono, tetep sing ngekeki kan. Berarti ketika mlebu swarga nganggo dhuwit 1 juta, hakikate ngekeki Rukin tak ngekeki awakku dhewe. Ngekek awake dhewe mare dawuh Pangeran من عمل صالحا فلنفسه. Nak ngamal soleh iku hakikate nguntungno awake. Lan kula nak diamali wong ya matur nuwun, tapi separuh-separuh wae. Perkara ini kula roh. Dene nabung awake dhewe tak matur nuwun. Tapi cangkem elek, tapi ono bener ya, Bang. Tapi yo penting cangkem elek dhewe ning mau sing sedekah ben gak mentang-mentang. Perkarane hakikate yo awake dhewe. Nang dari Imam Ghazali, kena sedekah ora iso ikhlas mergo iku wae Pangeran. Latih wae iku gawa من عمل صالحا فلنفسه. Ya arah carane sedekah ben enteng. Kalau itu keberatan sedekah perkara iku wae Pangeran, makome dhewe-dhewean. Yes. Anggap nabung ning bank. Mana mau nabung. Terus nak diminta ngoten ora gampang undat-undat. Kan karena kamu merasa untuk diri sendiri. Kok kowe marung ngoten mawon, duwe mbok ana bakule, tapi kan untuk sego ya padha. Kowe sedekah tapi untuk swarga. Mulane nak murah rantuk perkara kan swarga mewah jadi. Anak sedekah kok 10.000 bingung. Swarga ora susuk, neraka wis ana sedekah iku angel. Ini syaratnya sedekah minimal لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Wis ana seneng. Misalnya wong melarat Pak Rukin ya 10.000 wis ana senenge. Tapi nak Rp100 gak seneng kan ya? Berarti Rokin nak sedekah ngenteni 10. Nah, wong sugih duwe miliaran, 10.000 kan gak seneng blas. Ya ngenteni 1 juta. Wah, kalau pokoknya kudu ana senenge, wis ana napa? Berarti kok itu ora oleh bantah, kok itu Pangeran kok bantah. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Kowe ora bakal entuk apik nanti sedekah sing ana senenge. Jadi kira-kira dhewe kan. Saling ngekek sarang wong kok wis gombal ya samok. Kan kowe dhewe ora seneng. Tapi nak anyar kan kowe jek seneng. Ya gambar buah halus ya bener, gambar buah apa? Kurang ajar tenan ya. Nah, kayak barang bekas ngomong buah halus ya bener kan kurang ajar tenan. Lha boten, iki ilmu murahan tapi tenan. Jadi Pangeran nak mari ikhlas itu diwarai من عمل صالحا فلنفسه. Bagian ayat وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Barang sing sedekahno iso ben ketemu ning Pangeran. Monggo ora ulama sedekah ora tau matur nuwun. Ditakoki ke kancane. Kowe ora tau matur nuwun. Jare sapa engko sedekah ning aku? Lah piye? Lah dekne nolak nerakane dhewe kok malah terus ya. Tapi terlalu sangar. Tapi itu terlalu cangkem elek. Tapi lumayan, gue ngelingno latihan ikhlas. Yo, pancen mesti ora ulama sing cangkeme ngoten yo. Tapi ulama wong temen ngendikan ae lalu ini. Ya tapi ke atas juga ya, yang cara gitu. Tapi wong ulama sing luwih parah meneh, tapi ora usah, gak kuat meniru. Nah, ini disedekahi wong alania, secara terang-terangan itu ditompo. Ben dekne ngilangno sombong. Jadi film ngompo sedekah ben ngilangno nopo. Tapi kok nak wis dhewean duit dibalekno mbek sing ngekeki. Kita kekno kuwi neh. Aku mau nompo perkara ngilangi sombongku, asline aku ora butuh duit. Lah sing dikekno ulama tenang. Aku itu mau dari Nabi nak sedekah dikekno kaya utah dikekno. Pokoknya sementing kudu tak kekno wong. Ya tapi aja aku jare sing ulama. Tapi aja aku. Apa kono? Lah ketemu padha ulama yang ngono nanti bingung. Nek ora padha ulama, saiki alhamdulillah ora ono ulama. Mulane cerita ngono iku wis mau cerita tok. Dhisik zaman Nabi, Nabi kan guyu ra bar-bar dikandani malaikat Jibril. Kono ndas wedhus berputar ning tujuh rumah. Di misalnya kasusnya, Roh ini melarat, muga ora terus sih, paham ini. Tak kei ndas wedhus. Paham ya? Lah Ruhin itu rumangsa melarat sering dikai Mustafa, Mustafa itu sugih. Mumpung aku di ndas wedhus, ah pantes pakai wong sugih sing sering sedekah aku. Akhirnya dikei sinten? Mustafa. Paham ya? Mustafa ngerasa lah wong sugih kok mangan ndas wedhus. Tak kei neh, dikei Fauzi misalnya. Tengah sugih. Paham ya? Waduh disedekah. Akhirnya terakhir sing nampa yang ketujuh mikir. Mati ngene Ruhin. Tiga. Jadi nganti sedekah balik ning musaddeq awal. Balik ning apa? Jadi ceritanya pertama jika ada melarat tepat sasaran. Pertama bener jika ada melarat tepat sasaran. Tapi si melarat mah cara berpikir, uang amin jika wong wae. Mumpung duwe-duwe pe dikek. Itu zaman Nabi terjadi. Saiki alhamdulillah. Jadi sampean kudu syukur. Wong sugih saiki kudu syukur. Kok ora ono sedekah balik. Berarti kasil. Berarti napa? Riyen sering sedekah gagal itu sering. Saking kaki wong bener, saking kaki wong apa? Ya kudu syukur, zaman akhir akeh sedekah sukses napa? Kok gak muter, gak napa? Riyen wonten tenang kejadian sampai Nabi guyu ora. Ini wah. Jadi Nabi, alhamdulillah umatku kok do ngono. Tapi alhamdulillah saiki wis ora ngono. Cara kula minimal dilatih lah. Nah, sedekah iku anut man amila sholihan falinafsihi. Ana kowe tuku awak dhewe, dadi ora usah GR tuku napa. Kados kula mulang ngeten. Kenapa kula mulang kok ikhlas? Ini pertama tak latih. Nah, misalnya utekku tak latih ra kena, nah ilmu kok Pangeran tak latih. Lah, misalnya aku mulang ning kene terus ditampa Pangeran, ganjaran itu swarga. Saya sing untung aku. Mbok rugen ngaji, lah aku ngaji Gus Bang, kok sing untung ya swarga. Enggak ada yang rugi kan sebenarnya kalau niat lillahi ta'ala enggak ada yang apa. Sing rugi malah wong alim pakai kados kula. Kula nate ngaji Hikam tak terang. Wong alim sing hafal Quran apa hadis mlebu swarga. Pancen kula hafal Quran tenan, ngapal hadis ribuan tenan. Pengumuman kedua, sing seneng ya swarga. Lara. Lara-larane wong alim, cara kula kangelane koyo ngono sinau. Tetep aja pengumuman kedua sama. Pancen pengumuman, wah iku lara. Lima lara malah wong alim. Oleh sinau kangelan, pengumuman kedua tetep. Wes ngono ora hadis doa iku hadis sahih. Itu kan Rasulullah kan ngoten ya, ketika orang bedui takok, ini kisah nyata, hadis sahih dan mutawatir, tidak sekedar sahih tapi mutawatir. Nabi khutbah, ya khutbah Jumat itu. Dasar bedui kan nggak punya etika. Ketika Nabi cerita kiamat, menjadi kurang ajar tenan. "Ya Rasulullah, kok bakal kiamat terus? Kiamat itu kiamat itu kapan?" Kurang ajar. Wante kok bakat terus tapi ora nentokno tanggal, paham ya? Ora nentokno. Nabi arodo anu. Enggak. Sahabat-sahabat gosip. La'allahu lam yasma. Paling Nabi tidak dengar. Sing sitok gak paling krungu tapi gak berkenan. Jadi ditafsirkan. Datang mungkin toh, ya tenang saja. Ketika Nabi tidak ada, "Ya Rasulullah, mata kiamat itu kapan tak jenengan bakat?" Nabi minggu sampai tiga kali. Akhirnya Nabi jawab. Ya, Nabi wong pinter jawab. Ma a'dadta laha. Nak pancen kiamat ono tenan, kowe persediaan mau, sangu mau. Jawab ya Rasulullah, fawa ma a'dadtu laha kabira sholatin wala sedekah wala siyamin. Walakinni uhibbuka. Kula poso ya rapati kathah, salat ya rapati kathah, ngamal ya pas-pasan. Tapi kula seneng jenengan. Repot. Akhirnya Nabi dawuh al anta ma'aman ahbabta. Sebab diriwayatkan al mar'u ma'aman ahabba. Wong bakal ning swarga bareng ambek sing di. Lari keluar ku susah. Kuatekno wong. Sinau ku nganti ketara kitab tak beto-beto, cuman pengumuman kedua penggemar masuk. Lah. Lah. Lah, repote ngoten niku nyata, bitasdiqil Quran. Nggih, bitasdiqil Quran disebut wong-wong sing bener sing seneng Pangeran, seneng Rasul, faulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi wong sing seneng Allah, seneng Rasul, kok ben dibarengno Rasul, dibarengno siddiqin, syuhada, solihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka itu teman terbaik. Mulane jeneng alim tak ora pati ana gunane, paham? Perkara ini. Kalau nanti diomongi padha kiai ini kita nyata. Gus, jenengan wong alim biasa ning pasar ya jajan ya urahan. Kok ora kok wong alim jane. Lah, kirane padha wae dari wangi jaga muruan. Karena ana kiai sing ora tau ning pasar atau urahan, perkarane jaga alime. Nah, aku kan biasa ning pasar. Wong ora keturunan ya biasa, aku aja tiru. Sampeyan niru ya tak kobal apa. Ya, tapi tetep mawon kalau dihormati. Sama. Ah, pikirane padha wae ada diruang jaga muruan padha. Soben dengan diumum wong alim mlebu swarga, kedua penggemar swarga. Nah, kirane padha wae direwangi. Terus dari kiai itu tangan-tangan bener jenengan. Lah, lucu nih, sahabat-sahabat tadi yang memvonis bahwa si Arabi tadi gak sopan, itu kata Anas bin Malik, sahabat besar ya, Khadimu Rasulullah ngendikan, Fama farihu bisyai'in farohahum bihadzal hadis. Sahabat tidak pernah gembira segembira ini. Karena ngerti mereka yakin tidak akan selevel dengan Nabi di surga. Tapi gara-gara hadis itu mereka yakin ketemu Nabi nih. Apa? Jadi baru kayak Arab sing digubet ini rasukan itu. Akhirnya hadis itu saya populer. Tiap muludan kayak dalil almarhum aman. Wabe. Karena kalau niku dadi kiai tak tiru menyen Sidina Umar. Sayyidina Umar itu pinter. Ono rasional karena dia mantan preman, mantan ketua geng, jadi ono rasional. Sayyidina Umar tau mbok Abu Bakar. Ini sing kula tiru, sama niru kula ya kena. Nah, alim kados kula kena. Abu Bakar itu kan khalifah yang luar biasa karena beliau teman dekatnya Rasulullah. Bahkan kesahabatan Abu Bakar itu diakui Quran. إذ قال لصاحبه لا تحزن. Jadi satu-satunya sahabat dengan Quran itu liya-liyane kan disebut umum, disebut nomor umum. إذ هما في الغار، إذ يقول لصاحبه dan disebut ثاني اثنين jelas gelem ra gelem itu Abu Bakar karena ada orang lain saat itu disebut apa? إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Jelas sahabat Abu Bakar luar biasa. Jadi ilmu sing tak tiru Sayyidina Umar. Lan ana kiai kok ganteng, pinter, para pejabat, ya zuhud, ya wali, anak yang ngalim, loro anak. Sakit. Aku agak takut bojo kula. Jenengan ora pengen terkenal, terseneng tamu, sakit anak. Tapi kalau terkenal ngalim kan anakku marisi gampang. Tapi kan yang gene padha kula soleh, insyaallah gampang. Tapi nek kula terkenal duwe akeh niru di dhuwit angel. Nek ora bakat juga ya angel. Paham? Nah, nek tugas akeh anak biasa, ya. Biasa kan saingannya gampang. Kalau tak kenal Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi ini begitu. Itu yang membiayai semua kan sinten? Abu Bakar. Dan yang menemani Nabi dia hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Medina kan hanya Abu Bakar kan yang menemani. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z, pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak sukai. أتعبت من بعدك. Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni itu bingung. Mbok ya wong udah sempurna nemen-nemen, sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra bar. Pertama tak puji, wes. Siti Umar cek jujure maksudnya ngelem. Terakhir, tapi saya rapati seneng. Gara-gara أتعبت من بعدك. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Nah, misalnya aku ya alim, sopan, menarik, kamu kuat. Pakai anakku, misalnya alim tok kurang sopan, sopan tok kurang alim, alim tok kurang juga, repot anakku. Tak tiru tenan di sini, Mbak. Dan itu memang ilmunya bapak-bapak dulu sering ngendikan. Tak keng alim sudah langit rapopo, penting aja mulya. Bulan belani nganti aku sampai saya entah lupa entah berapa kali bapak ngendikannya. Ya saya keng alim lah, penting aja mulya. Bapak ini biasa tentang pasar. Nah, jamu ibu ya buat nanti balas. Ya, ora santri ini nakalan ya tenang. Yo kawulane Pangeran, mbok kok sing duwe tenang kok kira geger. Jadi sing duwe tenang kok kene geger. Wah, mateno. Ora kena ditiru, cara ke syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe Pangerane tenang kok kene apa? Tapi jadi tiru, makom ora makom makom kamu ya kamu biasa. Tapi ora mlebu الكاظمين. Ngempet nopo. Kalau nanti roh bapak diseneni ibu. Ini kalau ini kan urusan ilmu, jadi kalau cerita biasa kan Rasulullah kehidupan pribadi juga diceritakan oleh ahli hadis karena urusan ilmu. Kan ya sering nggak kesampaian hadisnya karena beliau ya wong pas. Lah iya, karuan aku iku menungso, ajane normal ora kasil kajat jen ra Pangeran. Ibumu kandhani, nah iki normal. Maksudnya pancen ora Pangeran kok akhir kon nopo? Jadi keadaan iki normal. Jadi kayak paham ben ya ben noto marah kasil, cita-cita ra kasil, keadaan normal. Jadi ora Pangeran kok kon nopo? Mesti nopo? Kasil. Bojo kula tak critani guyu, padune jenengan tak cita-cita. Karena istri saya yakin saya tidak punya cita-cita duniawi. Lho, kanca kula sing wakil bupati pun kata, jadi DPR nggih kata. Bahkan yang ketua DPR itu kata. Nggih sering nelpon. Lho Gus, kanca kula kan biasa, mbek kula kan yo wani goblok. Gus, jenengan kok kuat, Gus, ning dunya, kanca-kanca sing ngene jenengan kok kuat, cangkem wong nek dadi kowe malah ra kuat. Tapi ya ora kok dihisab kok. Lah mangkel apa wong bener kok sekali ya. Aku wis sopan lah takok kowe, kenapa kowe belum dadi DPR malah kira sopan takok aku. Mestinya yang tanya itu saya, kenapa kamu belum jabat? Apa ora mesti hisab? Aku wis ngemet ra takok, malah kowe apa? Takok. Tidak tak jawab, aku dihisab. Nggih, dongakno Gus, nak ngono kula selamat ya, padha-padha. Mangkel ngomong bener ditakoki. Aneh kadang wong sing bener malah nopo? Akhirnya kalau cangkem elek, jadi sampai cangkem apik malah dilatih. Paham ya? Jadi ono sirine. Kalau anut Sidina Umar, jadi gara-gara Abu Bakar terlalu bener, terakhir dikomentari, gara-gara niku أتعبت من بعدك. Ini bahasa apa? أتعبت من بعدك. Gara-gara niku jenengan repotno pengganti. Jadi kula niki. Amin. Mana rukin ra sempurna, insya Allah diniat ngoten, Pak. Ben anak-anake gampang gentek. Jadi insya Allah ya. Amin. Jadi muga-muga sing mriki boten sempurna niati niru Sayyidina, ben boten ngrepotno anak. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah, nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok Habib Syah iku. Tapi itu nazamannya orang-orang dulu. Ini kados لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت napa في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Cara berpikirmu لولاك يا زينة الوجود. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah, ما طاب عيشي ولا وجودي. Wujud saya itu tidak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Barokah ajaran Nabi, kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lalu ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah, kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksikan ولا ترنمت. ترنم maknanya nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak, wong udah biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezeki angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik, terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter. Mana ping 40 ono luwih ya? Kan terawih itu 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 60 tapi ratu maknina war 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 war. Bingung ngomong itu. Kalau nak terawih sama makmum, perkaranya ana salah ben takok Pangeran. Hak sujud kok ngotang kok cepet ngono. Lah, imamnya cepet, Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan واجب على المأموم متابعة الإمام. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takok Pangeran. Hak salat cepet ora tuan imamnya, Gusti. Kalau kan wajib manut imam. Hari bawe takut. Imam, kenapa kok cepat? Permintaan pasar. Bebas hisab. Lah, imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Oh, ini anak orang terawih takok, sing cepet diun. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing mburi. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung, duh, kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo ojo ojo, pindah pindah. Kalau nganti saya ora tau ngimami tarawih. Perkara ini kula ya ora siap tanggung jawab, dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan, Kang. Mun nang ngandel kula. Ning dunya mampir ngombe, awak dhewe sedaya engkas yo mati. Bang sali umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah واسجد واقترب. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ya ben sugih, sing melarat, tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga, kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih, iku teko eleke ngono. Berarti sujud itu nggak iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Ya itu nubuah. Mana masyhur. Nabi nak lagi banyak problem, banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus تنور وجهه كأنها قطعة شمس. Nabi itu kok tak seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. أرحنا يا بلال, أرح ngeke istirahat sira na ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur وقرة عيني في الصلاة, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta. Lagi muangan ana kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iku piye jajal? Ya tapi ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, Mas apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat أرحنا يا بلال، أرحنا يا بلال, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis burine bodoh, itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebih metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko, أرحنا يا بلال, terus seneng. Udah kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kae. Wani ge makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tau jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, wani ge. Mulane Nabi cara roh terawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh taweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar bro, 2 menit. 7. Iku piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iku? Asif bin Barkhia. Model kilat ya. Nah, kula wonten ya ora tau iku piye karepe kiai iku piye. Tapi ya coba kritik saya iku ora. Saya dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro ya? Min piro? 7 dibagi 20 piro? Menit 3 rakaat. Sak menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf? Wah, boleh terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asing padha pahame padha saleh diam ngono. Bar do seneng bar salat. Mergo kaya wis istirahat وقرة عيني في الصلاة. Wah, iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin ya. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 2000 apa 1000?" Kata beliau itu gini, "Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah, matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, jenengan sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh, takbir syukur, sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet-ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kulo ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue. Aku tahu sholat ra jarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Ah, lala rapati 1000 makomera sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kok isek kangen Pangeran tak tambahi, kangen mana tak tambahi. Dan itu gak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balen ini ya iso kudu harus isek, kudu bronto ke Pangeran. Ya terus kesel nang tidak aku bayar kok 1000, 20 wae. Tapi gue tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia apa? Sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang mahsyar. Delok wong-wong, bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng, mboten. Kabeh ulama darani simahum fi wujuhim min atsari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng, mboten. Iku masalah sajadah anu. Sajadah to, misalnya sujude suwilan sajadah wapi empuk menawa kita ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkem apik. Kiai seneng aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah, kok mbok rono mester banget. Oh, watu orang, wong hasud itu. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah, itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra nur berarti blek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur, simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud gak kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indallah. Lah, kalau nak sujud tuh tak mati tenan. Oh, kalau nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan nakdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok teng kitab Said Zabidi sing nyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampai huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu, kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa enggak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah, gak tumakninah, itu apa-apaan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu disebut wala taronnamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Oh. Aneh. Islam itu aneh, wis aneh-aneh aneh. Cara akal nubuah, maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah, ya wis ngene iki wae urip wis ngene. Wae poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah, ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tompo, yakin ra tak tompo. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi, ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklap, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Eh, ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan, pokoke lumayan. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis, nek bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Eh, sing ra kelase ora usah ditiru. No.